Dewi, ya, ye, eh, ya, ora ubah, eh, ah, ah, wah, ini yang, eh, wah, wah, ah, kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lir grincang ngaris risang mawe gandrung sabarang katulu
wukir moyak mayik. Kepareng matur ngabiyantara paduka. Gusti kuleng kajiman kula kasuran sedaya para jim-jim sami mundur. Mongko mengsaipun namung setunggal menika pun Bratasena. Mung suwe mung siji Bratasena, inggih sinuwun. Nyatanipun kawon. Pramila kalenggan mangke kula matur ngabiyantara paduka. Jim dandang sarta jim mambang. Kula sampun boten kawinan dengan kridane pun Bratasena. Mundur, tak trajangi dhewe. Cumangga ingkang atos-atos. Ya mundur. Lanang dhewe. Mas. Hei. Oh. Samar pamoring soksmo sinuh maya winah yuwai ngasepi simimpen telenging kalbu pambukaning marana ing parep aja mreh wong wadya balap ayuh kongkonen mrene. Aku rasumedya nyingkirake kelawan kowe aku rasumedya gawe piyala karo kowe. Mau mulo tak arah sumingkir saka pengarepan. Wah, ora idep ora weruh. Kowe jarak perkara. Kowe wis wanuh wani ngrusak alas merentani. Kowe wani maju ijen mancing madyaning wono kowe nyenyek karo aku. Ya ngono apa piye? Kowe lanang-lanang dhewe kowe pinter-pinter dhewe kowe sekti-sekti dhewe. Hei, Bratasena. Ora paran. Ayo, mumpung iki ketemu jen padha jen majo mrene. Majo legane ngawak dodok dadam ra rondo bojomu. Gerek ning tirem pesisir mati dening aku kowe. Yeah.
Wet. Wah. Hei, hei. Ha, hei. Anto. Hei. Wah. Wah. Ya. Hei. Ya. Wah. Wah. Sampo samyo medali ler tadet wileting jodo menusa ratata wanuh wani manjing wana pertani kepranggul jim dandun cana balang pedhut bawur mripatmu. Thank you.
mangan dudu karepe dhewe ana lakon kaya mengkene sapa sing balang pedhut wah dudu karepe dhewe pamer kasudiran kowe kengaran Broto Sinowari Babati Wono Merentani wah iki sapa aku Jim Dandun Cono gandeng kowe pamer kasudiran nang Wono Merentani aku mungsuhmu kowe tak balang pedhut wuto kaya mengkono ora usah tak pateni tak umbar madyaning wana kowe wuto bakal dibadhok dening satu wana Cinewos Matyo Ratri Yuang Chandra Purnama Sidri lintang hararasku Thank you.
ana ta rasane bapak duweni anak kaya kowe tansah miturut kelawan wong tuwa. He mersudi kelawan ngelmu. Bab ngelmu apa wae waton bisa digunakake lan mranata kelawan kulawargane uga mranata kelawan kiwa tengene tole. Inggih, Mo. Iya, Pak. Iya, Pak. Jan. Sakabeh kuwi uga piwulang saka bapak. Iya, tole. Mergo sak apik-apike menungso kuwi yen piguna tumrap bebrayan agung, piguna tumrap kulawarga, piguna tumrap bebrayan agung tangga teparo ing kiwa tengene kene. Yen wis kaya mengkono padha karo melu nata kelawan nusa lan bangsamu, Dole. Ya, Ma. Ayo, Gong. Aja kendho ning malah sangsaya kenceng. Wah, jan tenan, Tru. Nek bab perkara ngono kuwi wah semangat tenan aku terus. Lah iya. Aku bakal manekung manengku puja ngabiyantarane Gusti ngakarya jagat. Kepenak nanggonmu padha gegojegan tole nglipur karo bendaramu. Bendaramu kae pamadi tole dilipur sajake sungkawa enggalih. Ah. Monggo, Mo. Nek bapak arep manekung monggo, bapak arep semedi monggo. Bapak arep ngasuh sawetara monggo, aku tak gegojekan nglipur kelawan bendaraku. Iya, Dole. Bapak tak manggon ning pepungkuran. Aku wong tuwa, Le. Aku wis mungkur kaya mengkono kuwi. Luweh-luweh nyawang karo bocah-bocah kuwi. Kuwi bagianmu, Dole. Bapak saja. Ayo wis ben to, Gong, pancen beda-beda. Wong tuwa ya ngono kuwi, piyai sepuh ki beda karo kowe aku. Ngono ya, Truk. Ayo no. Ya Kang Gareng. Ayo, Le. Ayo, padha seneng-seneng. Iya. Jan gayeng tenan. Aja. Menek, Ya, diaturake. Aku kangen, Le. Apa? Coba aku bakal murwani kelawan kengalus halus. Apa? Aku kepengin nguler kambang. Wah, iki. Wah, jantenan, Tru. Suwe ora tau ketemu. Suwe ora tau ketemu karo lagu-lagu sing kaya ngene iki. Jineman kaya ngene iki langka banget te, Tru. Iya, amulane kuwi. Ayo lah coba. Ya, Mbak Dwi. Jineman uler kambang. Nah, monggo.
iki diaturake kinarya bebukane ngatur tembang nguler kambang. Uler kambang. Lah ya nguler ka. Ya. Penak, penak. Kari sing nabuh. Nek sing nabuh merem rada ngantuk ya cilaka. Nenek semangat senggake kompak keplok-keplok. Wah wis jantenan. Oh ngono iya, Truk. Ya coba tak bukteke, tak bukteke. Ya. Petro iki lah semangat tenan lele. Ya. Aah. Suwe. Muni bareng. Ayo. Nan, anggere ora sing ana sing ora sing gak tak potong belanjane tenan, Truk. Rumangsane kaya nganti pira. Ha ora muni kok. Ha potong no. Rumangsamu kaya potongane pira? 6500. Akeh men. Ya. Ditambahi terus. Ngono. Nek ora kompak dipotong, nek kompak ya ditambahi ku jenenge konsekuen ngono. Wah, makane lali. Tambahi napa? Tambahi dupa. Wah, makane lali yo. Rumasane kok ya. Ya. Harap buta. Oh.
perkarane nek dirungokke iki jan matenan, Tru. Apa? Ora butuh mahaloji, butuhe cedhak mring Gusti. Hamba iya. Lambemu ya. Di menungso kabeh iki. Saestu. Karepe ngono kuwi. Mula alur uripe menungso iki karepe ngono dene ana sing ngiwonengen iki ra ya camburi-mburi kuwi. Anggere manut karo aku ya mesti apik, Tru. Lah teh apik. Aku ki cah lempeng galeng ngono. Lah mongko galeng ora ana sing lempeng ki kok. Lah menggak menggokane aku iki ya tetep apik ngono, Tru. Walah. Lambemu ya. Kaya dalan mau, Tru. Apa? Budal sik kok omah jam 6 kok teko kene jam 11 ya. Karo do merem, Tru. Lumasane kaya. Jare diblasukke Google Map. Mapmu kuwi. Aja. Coba ayo di bacutke meneh. Heeh. Ayo, Rek. Iki mau ngulur kambang. Ya. Penak tenan le. Aja. Tembang-tembang lawas sih penak tenan sih. Alus-alus. Alus-alus. Anggere saya halus ki saya penak ya, Tru. Ya. Tenan. Iki jineman sing nembang sinden sing nabuh mung arang-arang. Apik menah anggere sing nembang sinden ora ditabuhi malah apik. Yagane nganggur. Rumah samarepku ngopo kok ya. Coba. Kembali dari yang sebelah kanan. Yo, bali yang semula. Yo. Yo. Jumeneng, Pak. Yo. Ora disepoti, Tru. Ora. Iki nek disepoti malah sangsaya ya. Monggo, seperti ya apik, Ding. Arek mencra-mencre to, Gong. Ya men, Kang. Mboten sah. Nih. Badhe ngaturake menapa menika, Mbak? Kula manut kemawon, Pak Dalang. Mau tembang-tembang mau ngarep pundutan sing ana sing urung diaturake. Ajake. Wah, Sriuning ki wis. Lah niku enten layang dereng jenengan waca niku lah. Ding. Nggih. Wonten layang malih. Wah, coba. Nyuwun tembang Podang Kuning. Wah, katur Rama Guru Raden Kresna Dipayana berserta keluarga besar Sukorejo Sarat dan Caruban Madiun. Oh nggih, seluruh murid ilmu sejati, seluruh masyarakat. Oh nggih, saking Pak Kartono Klothok. Oh nggih, oh, saking Pak Kartono matur sembah nuwun. Wah, deh. Di Podang Kuning. Niki dipun anturi sak niki. Weh, iki Podang Kuning iki ajake ora bagiamu iki. Ora aku iki. Podang Kuning mengko bae. Oh ya wis. Nah, mengko diaturake sinden liyane. Oh ya wis, mak kuatire mesti aku nek golek-golek neh. Ha iya, aku anggere golek-golek. Niki ya ora apa-apa wong golek-golek wong entuk. Aku anggere jek melek tetep golek-golek kok, Pak, Pak. Coba. Iki mau bubar saka wetan tengahan saiki kulonan. Ya, coba. Kulonan, kulonan niku sing bagian anu Jawa Barat niku napa? Jawa Baratan. Sing anu Tegal ngapak-ngapak. Ngapak-ngapak. Iya, Banyumasan. Oh, iki kok plin-plan jane sing endi to? Ya sak arepku to wis. Pokoke basa kulon niku ora mau kabeh Purwokertanan. Oh, nggih. Banyumasan. Banyumasan ngapak-ngapakan. Mm-hmm. Tegal iki ya wis mambu ngapak-ngapak. Oh iya. Banyumasan apa Sundan, Pak? Apa truk bajing loncat apa sing Banyumasan? Sing pundi, Pak? Oh, Banyumasan. Oh, nggih. Banyumasan ya monggo. Ya. Dibawani. Ya. Bawa no truk. Lah iya, kudu bawa. Sekedap, Pak, niki tak cocokkan. Arep nyembang ricik-ricik, truk. Kericik-kericik. Oh iya. Raden Harya Werkudara. Carakana iki oh dadi A. A. Ya. Apa ning kene sego? Ning kono ya sega. Ah, ngono. Sego dadi sega. Nah ning kene Rika? Kene
Ning kono apa? Ning kono Rika. Kene botok, kono ya batang. Ya. Nek ning kene kates, nang kono? Kates iki kono gandul. Gandul. Dadi nek kates loro gandul-gandul. Dadi cara kene kates iki cara kono gandul. Ya ta sin? Nggih. Dadi nek kates loro gandul-gandul. Saiki tak balik. Nah, ning kono nangka, ning kene dadi nangka. Lho nek ning kono nangka ning Jawa dadi nongko. Nongko. Nek ning kono kontal ning kene dadi wah, dadi apa, Tru? Aku kok ora dong aku, Tru. Sik. Piye? Lah iya mau ning kono nangka, ning Jawa dadi nek kono nangka ki Jawa dadi nongko. Nongko. Lah saiki nek kono kontal, ning kene dadi kolu. Oh. Masane kok mari. Lah tek lunyu lambemu kowe. Lunyu bar ngombe kopi ya. Lah kono kontal kok ora dadi Jawa. Rumasane kok ya arep neko-neko. Pak Lurah kok ngeloni mantuk. Kuwatir mbok ancam. Tinimbang kena karo begal. Begal mangsane kok ya. Timbang ketemu begal-begalan nang geger wani gelute begal wedok. Wah. Begal nek wedok ya begil. Masane kaya pandungane mawon, binjing kula badhe pelantikan Bapak Dalang. Lho, pelantikan apa nih? Pelantikan DPR. Oh. Wonten partai PSK menika. Oh, PSK. Kok sing makili kowe ta? Iya. Oh, alah nah. Dadi bang aku yo rambut jak. Lho, aku wayah ngadeg buahe metu. Ya apik. Awas lo nek kontal. Budget ke? Nyata lamun satria jadi pati kau yang ngantika ya. Kereng pindah kuntur dasar
tidak. Matur nuwun. Wah, hebat Dujan. Kondang tenang. Dasare suarane ya kaya bledek. Ampuh. Mbok kala-kala mbok lelem ngono mana. Bledek. Ya apik-apik. Ya suarane apik, piyayine ya becik ya. Ya mung kelakuhane sing elek. Ya pancen kon sempurna ya ora iso to, Gong. Ah mongko nek wong ki wis siji kuwi elek-elek kabeh, Tru. Rumah sapa ya senengane kok maido. Iya. Wah, deh jan mau. Ki ana pundutan maneh. Apa? Ngersake aja lamis. Oh, aja lamis. Aja lamis, aja lamis. Ya engko diaturake. Beres. Iya. Coba coy, saiki geser. Diaturake. Ya jumeneng, Mbak. Jumeneng, Mbak. Yo. Geser iki. Ya, Mbak Dewi. Oh ya. Badhe ngaturaken pisungsum konjuk lawan para pepunden. Mang milih. Ya. Duwe pilihan dhewe ya kena. Oh ya. Katur kelawan kadang-kadang. Murid perguruan ilmu sejati. Muga-muga tansah mulya donya mulya delahan. Oh iya. Awal akhir muga-muga sang saya sehat panjang yuswa enak kepenak ya mukti wibawa. Oh iya. Ya. Badhe ngaturaken menapa menika, Mbak? Badhe ngaturaken tondo tresno kagem perguruan ilmu sejati. Apa kuwi? Langgamipun sarung jagung selendro. Oh, sarung jagung. Nggih. Oh iya. Sarung jagung. Sarung jagung ki apa, Gong? Klobot. Oh. Klobot. Dadi jagung iki iso sarungan ya. Jagung kuwi sarungan terus wong ora sarungan. Nggih. Kala mangsane ana wong muda barang, Gong. Wong edan kuwi terus. Oh, dadi nek ana wong waras sudo edan. Moga sarung jagung. Cih, mawi bawa niki. Bawa ya ape? Bawa niki mau kula karang sak klepat. Sak klepat iki basa ngendi? Niki kula kepengin bawa napa niki? Mijil. Ya, bawa mijil. Pilih bawa sing selendro. Malah goro-goro sak klepat dari ke, niku kelintu anu pelok selendro nggih. Monggo selendro mawon. Ya. Yeah. Bawane jipuk niku mawon, bawa ali-ali. Sak karemu. Waten selendro. Iki dadi rong klepat iki. Tiwas tak jlimeti niki mau jebule kelintu. Jenang kula. Iki ya suwe ora tau diwetokke lali-lali. Ya. Glali aja. Nenone nenon ku lambat tenang melu.
ngerti. Kok dados kemotan pas jenengan tindak winginan. Piye? Lah niki kula pas nyinden piyambakan nembang niki. Wanu pentas nang Sadang ya. Mboten. Teng Pak Ikwan. Nggih. Oh, teng Pak Ikwan Pandangan. Nggih, wekdal kacung nika mayang nggih. Oh, iya. Pentas dalang cilik. Nggih. Iya, iya. Kok nembang iki ta kowe? Nggih. Tan niki seksine Kang Pur niki wau kemutan. Oh, yagane kuwi ta. Nggih. Tansah gun delik. Lah kowe kok ora rogom? Aku lagi tugas. Tugas matamu. Yen dadi lara kelo sedih tinten dalu sido sarung jago. Mboten sios niki ali-ali mawon. Kersane mboten lali kali ilmu sejati. Ngoten lho maksude. Ya wis, nek tak tagih sarunge jagung mengkul ya. Nek dereng medun. Ya udah. Jarene saged medun nek bak gara-gara perjanjian sak niki. Ngagem Yeah.
gambleng tenan tru. Lagu mencela-mencela itu. Tidak lagu. Lagu ini ngolah ngalih. Ayo, ya wis ben. Coba. Iki mau lagu ali-ali. Lagi krungu iki. Ya. Suwe ora tau dipetokake. Oh ya. Ya coba. Saiki geser. Sapa tro? Bablas. Presiden saka kutha Sate. Ya. Jemeneng. Mau ngarep ana sing munduti nyidam sari to kae. Podang kuning yo ana ngurung to mau? Urung diaturake ya, yo dibawani. Podang kuning urung dibawani, urung ditembangake lho, Tru. Ya. Diaturake saka Bapak Kartono Klotok. Oh, iki ngersake podang kuning.